Sliramu sekar melati aku kumbangi damsari umpama sliramu margi wong bagus aku kan bakal liwati rasane mau sing PC wong wedok iku lanang genti. Sapa VC sapa Mas? Iki mau yang gundul kok apa di HP kuwi? Mbok ya wis Mas Gundul ngilih HP ning jenengan. Heeh, nggo PC wong wedok. Aja entuk. Lah piye? Aku nek karo ngono kan tak anu genti ngono lho. Petuman kok. Oh. Oh iso ora iso kok. Heeh. Bakal
Jumbuh le swasana. Nggih. Ngene iki para esuk kaosan sporot kathoan cekak ning isor wit ngombene kopi nyetele sing nyanyi Levi Berlia. Wah, jan. Enggar kono nyanyi kene. Lali utang, Mas. Lali utang. Oh ya nek utange gak lali kudu malaikat. Ya kuwi delik kok kuwi ben wong akeh utang kok te. Ngrungokne isor wit ki delik. Kono nyanyi langsung selurup mbayangke. Wah, jan. Bayangke nyrutup sapa? Kopine iki mau lho. Oh, kopi. Tak kira nyrutup sing nyanyi. Kamu mau? Enggak. Oh ya. Takut. Masuk nggih, Mas. Terah sing ngendang ya jek enom ra mudeng dhuwit. Kuwi ra mudeng dhuwit. Malah kena tinggal apus-apus Mas. Ya maksudnya Angel ya kuwi apusane cah kuwi. malahan. Angel. Ya tak jodohne karo Repa. Oh iya. Heeh, menawa cocok ngono lho Mas. Angger Repa iso bawa ya ora apa-apa. Kok teko bawa. Oh, ngono dalang kok ya. Iya. Oh, tiap malam berdua latihannya loh. Ya, mingkar, mingkur, blak ngono ya. Iya, tersenyum berdua, kancane Saling pandang lah. Rumangsane kancane ra enek ya. Rumangsane iki kancane ngontrak ning kene. Oh, alah. Masuk ijo. Ijo kok ya.